Nemu maneh rek panggon kuliner sing ana di Trawas sing garai wong-wong iku gak gampang cepet mule rek. Dikini iki sampean iku iso kulineran teman-teman, iso wisata juga, iso menikmati pemandangan alam sing apik rek, iso ndelok sawah, iso pemandangan. Selain kulineran dikini iki yo ana penginapane rek. Jenenge kaya kutis-kutis ngono iku lho rek, sing penginapan. Nah dikini iki mumpung ana promo sekitaran regane iku 450 tapi 550. Wis tak digas wis rek sing kate nginep di kene di arah Trawas, hawane apik, sejuk, nyaman, asri rek. Tadi pemandangan iku sebuah persawahan, tadi pinggir kene iki ya kok ana kali rek. Sing seneng dolen ning kali apa maneh sing duwe anak, wah cocok rek. Rekomendasi buat sampean-sampean sing duwe keluarga apa maneh wis sing duwe anak cilik. Masih ndak duwe anak cilik dikene iki ya wis cocok rek. Kasih budi dikene iku yo apik rek, miniature kaya ini joglo ngono lho rek. Nah iki sampean yo iso delok iwak sing wapi-wapi iku rek. Panggon mangane ya luas. Tempat-tempat iku yo wapi rek, ala-ala joglo ngono rek. Jadi jeneng iku Pawon Jadul Tami Ajeng rek. Iso jajan, iso kulineran. Jadi kayak semacam prasmanan ngono lho rek. Jadi sampean iku wis ndang milih dhewe, mangan dhewe, bayar dhewe bisa rek. Tapi rek opo aku rekomendasi no tempat iki selain iso kulineran, iso nginep karena di sini tuh menyajikan tempat-tempat wisata sing wapi rek, pemandangan yo wapi. Ono kali ini ono kali ini rek. Tadi kali ini ku pinggir sawah rek, iso kulinan banyu ning kene rek. Iki banyu niku wadon rek. Nah, tempat iku yo bersih rek. Ala-ala joglo ngono lho rek, sing kaya di Jawa-Jawa Tengah ngono lho. Apa maneh sing duwe anak rek, lek dijak mrene iku wis ramah anak. Jadi tempat iku ya ramah anak rek, iso tulinan di kene, ngajak arek-arek cilik-cilik iku iso tulinan mlaku-mlaku wae. Jadi penginapan iku murah rek, 450 sampai 550 rek. Modele iku yo apik rek. Di ngarepe ku yo ono kaya semacam gene logo, jadi cocok apa maneh logo karo ngopi, rokokan, wis beban-beban kehidupan iku kaya ilang sementara rek. Wis ndang digas direne rek. Selain iku akeh kulinerane, iso nginep, iso tulinan ning kali, iso menikmati pemandangan alam sing wadem di Trawas rek. Wis apa kapan maneh cocok wis kanggo keluarga. Masih ndak keluarga sing durung duwe bojo ya ndak apa-apa direne rek.